tak aku pacarku guys. Cowok. Ya opo sih pacarku iki? Bulet ae. Ini cari kating-kating ibu cari tinang salon. Niat ketemuan pokak sih. Bono name kek. Kena sile sepeda gitu Bu es hari iki. Pek. Jangan sepeda dulu. Yo cok Mas. Dilu tak gitu es kono lho. Soalnya tak gawe ketemuan. Kon ndek ngono seneng anu Mek. Lek swara nang aku. Ya ora ngono Mas. Lah ya iku wong nyang dilu, Cuk. Temenan Mas. Iya mek dilu aku mek tuku es kono lho. Soalnya tak gawe ketemuan iki. Iya enten kene aku mari long bali aku. Ini matang. Mbak, es Mbak. Es apa Mas? Es pop es ya Mbak, es coklat atau coklat Susu coklat. Iya coklat. Ya matagana ya. Tengok beda. Sikat ah. Sang. Iya Mas. Cuk. Kok apa sih dino iki? Ojoku tidak ketemuan yo angel. Tambah sepedaku silih koncoku. Walah. Yo aman ya. Aman ta. Kilo Mas, Iya Pak. Kira? 3.000. Cok. Tahunan cok. Yo boy, peta galon duwe bisa. Lapis namek gue ya. Wah. Mek paling pelaku nih ya ora dijerupi dhewe paling. Ini ae. Weh, kena sini nyolong sepeda kok gini. Sepeda bener-bener ngarep moro-moro ilangin. Nah ngaku tak kena sini aku terpaksa loh Rek. Aku bakal ngelakoni sing ronton wingi pas nang sepeda aku lho. Elon tak ngaku. Iya juga. Karena sing aku aja nih. Kantene sampai popes kuntek. Pada uga balik. Terpaksa ya. Pedesane ketemu wis di Jopo. Selamat ae sepeda aku ketemu. Gak ketemu mang apa gak kejadian ronton biyen terulang di kene rek. Kenapa sing kate lakon dari gue? Mau aja gitu ya. Kok kata-katane kok medeni ngono. Iku aja gitu. Lapo dodol aku? Oh, enggak Mas. Aku pengen luwih jajane sampean nonton ben dulu. Kepinron. Apa tak lakoni iki kene wis? Apa yo, Mas? Ngawur ae. Emang opo Mas sing kejadiane sepedaan ilang biyen iki? Dadi ngene biyen. Aku pas dolen, sepedaku moro ilang. Moro ya terpaksa tak lakoni yo. Lapo iku Mas? Yo aku lho.
Jadi mau kabeh lek pas dolen nang tuku tanandi, lek ndek sepeda sing hati-hati rek. Soalnya kejahatan itu bukan karena niatan, soalnya kejahatan karena kesempatan. Oke? Ojo lali subscribe kowe. Ojo lali delok filme Osi Channel. Oke. Wes, dadah.